Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil awwali qabla al-awali wal akhiri ba'da kulli zail. Wassalatu wassalamu ala Wassalatu wassalamu ala al-insanil kamil sayyidina wa maulana Muhammad asdaqi qail wa ahsani fa'il wal makhsusi bi asyrafi syama'il wa ala alihi wa ashabihi dhawil makarimi wal fadha'il wa ba'du fala hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil 'azhim. Kula Harun Ismail nderekaken dawuhipun ketua panitia anak kula Khairul Kirom yang lebih dawuh. Kula kapuren matur mewakili keluarga bahwa saking keluarga almarhumin Simbah Kiai Ismail, Simbah Nyai Zainab, Simbah Nyai Ruqayyah nari dipun inggahaken keluarga duriyah saking muassisi hadzal ma'had wa muassisi hadzal bukah inggih jatina Mbah Kiai Abdul Qadir kang sarean ini kok tengkilen lair kilen mau kula paringi kembang asing wetan ini bu sarean ini Mbah Khadijah garwani Mbah Abdul Qadir sing kantun piyambak tapi mboten gadah putra alih Mbah Abdul Qadir sing kagungan putra garwani Mbah Abdul Qadir niku Mbah Mukinah putra akan Mbah Ratongah kalian Mbah Lurah Jami Mbah Pak Pri niku lho makame ten sore maman ini. Siang kan setiap sederinge dibangun masjid genjot nopo masjid genjot nopo langgar genjot akhirnya dilebarkan dibentuk masjid terpaksa makamnya Mbah Rukinah niki ngandhap imaman mula ning imam ini masjid kasini sok-sok iki gemeter nopo kula sakit niku lho Pak Huri ngimami umur pisane mundur wah jane abot nopo nggih Pak Huri. Ah ya Allah, ngandung ini banyak wonten sehariannya Mbah Lukinah niku Mbah Pak Pri niku. Lajeng garwa ingkang nomor kalih Mbah Marsina niku sehariane wonten makam kilen Mbah Marsina niku sien sedane pas corosan iki nggih corona niku niki begebluk lan biyen nek ngarani aratan. Aratan sing wong ngeduk niku mboten sanggup lek pindah ngriki dimlumpuk teng kuburan kulon mriku. Dek Mbah Marsinah niku pendamelane sadian wedel dateng pasar Selokulo. Jadi Mbah Marsinah pengane ning pasar, ngene lah anak putune turut pasar ya sedilokne. Wong iki manut bae. Wis pokoke sik padha gelem ngaji, salat lali ibadah. Terus bangune kali Mbah Abdul Qadir dipindah ke kuburan bangu ing Selokulo kadah bangu yen bakulan wedelan sian teng kuburane kadah wit-wit wedel niku lho dhuwur-dhuwur ngoten nggih Pak De Huri Pak De Huri terus teng kuburan iki arane wit wedel wedel niku sak niki winter niku lho ya ora ngerti lho wedel sasane nggih dadi bakulan dan tukang menter baju ngoten lho. Baju masem-masem niku diwenter, diwedel. Niku pendamelane ibuke Mbah Mangil ngoten niku. Sedo pas pegebluk nyelo sareane teng kilen ngriku, alasane sing ngeduk niku pun mboten sanggup pindah ngriki. Lan niku Mbah Marsinah binti Mbah Haji Thohir. Tunggale Mbah Solisah Mbah Musilan ya Solisah Mbah Safarah
bahasa warah dibawa Pak Dekosmiran siraman bahasa warah. Terus Mbah Marsinah niku putrane 15 jane. Tapi sing sempulur namung 3. Mbah Nyai Zainab langsung Mbah Ismail, bapak Pak Mahbub niki. Langsung Mbah Ruminah, Mbah Hajah Aminah, bapak Pak Kasim Makmun. Tenggoko urung niku. Iku sing tunggal kandung 3. Jadi 15 to ya. Langsung sedo akhiripun Mbah Abdul Qadir krama malih. Nah niki garwa sing terakhir Mbah Khadijah niku teng wetan. Tapi gane kok adoh karo Mbah Abdul Qadir niku. Ampun, atas iki menawi diunggahne nggih nekhali Mbah Abdul Qadir napa ben iso mencakup wafatipun Mbah Abdul Qadir niku. Ramadan tanggal 17 mila oleh kaflah muadzangah akhir sanah wah niku ampun suwe kanca-kanca niki monggo dicangking kalian kholi panjenenganipun Mbah Abdul Qadir yang telah berjasa nyepakno tempat kangge masjid, kangge pondok, kangge madrasah sing saniki sudah berkembang seperti ini. Mila panjenengan kula jak kholi niki sedaya niki supados ngertos kalian jasa-jasa mereka yang telah berjasa. Jenengan sakit mulang teng mriki dadi gedene iso nyambut gawe. Semono ae. Iki yo anu jasane Mbah Abdul Qadir, jasane Mbah Yai Is Mangil, jasane keluarga. Induknya nggih masjid menika langsung berkembang dados pondok, dados madrasah. Antos madrasah sanawiyah niki berdiri. Lek bapak niku dereng ngriyini, kula niki mboten wantun. Kula niku didhawuhi Kiai Anwar Pugeng Jember, mursyid thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah. Endak haul kula niki mesti kang ngriku. Rong taun sepisan sing ngaji gentenan kalian Kiai Kalwani Berjan. Anu mriku Purworejo. Putrane Kiai Nawawi. Mantune Mbah Yai Abdul Haq waktu congol Kiai Halwani niku rong tahun mesti gentenan. Lah niki mboten saged. Niki wayahe kula. Kula kan ganti. Ini kula sakit niki ya ora iso pisan wis. Wis mbuh sapa aku ya lara, Kiai Halwani ora iso. Yene ngono. Niku Mbah Anwar niku dawuh, anu ya, Nak, lek berjuang iki mlaku wae kaya kuda, kaya jaran. Ngetutno sing ngarep. Sikile jaran kae lek mlaku sing mburine kok lek kantun manut sing ngarep to. Ngoten lho, lek berjuang kuwi niru kaya jaran, kaya kuda. Aja sok gawe lakon dhewe. Lah niki lho, mila kula nggih nderekaken. Terus kula nderek dibina madrasah sanawiyah malah niki dibuka aliyah. Sak dereng ini ku Mbah Yai Ismail ini pun merestui berdirinya Madrasah Ibtidaiyah. Dan kalau TK dulu paling awal TK itu yang ada ya di sini neng Guritan kan loh yang sekolah ini mujur ngidul madep mujur ngetan ngulon madep ngidul gurune Bu Samsiah kilen iki nopo Bu Sam bareng niku loh kula kemutan. Karena itu sudah dimulai oleh Abaina maka lajeng kula kantun nderek nerusaken upama urung dilekasi karo para sesepuh kula mboten wantun ngoten iki. Paham nggih, yen sedaya niki jasane beliau-beliau. Tentang thariqah Mbah Yai Ismail niki adalah penanam thariqah Qadiriyah wan Naqsah Bandiyah di daerah Wlingi. Waktu niku taksih daerah Wlingi. Di saulingi ini, sing paling disik torekote ini malah Mbah Yai Ismail gini. Mbah Yai Sanan ini, Mbah Yai Gundang, ini ku kentun. Bari Mbah Mangil ngeriki. Malah Mbah Mangil ini guru pertamanya, ingkang bengat torekot ini, si Mbah Yai Romli Tamim. Tadi tak cita sih Mbah Yai Romli. Lajeng mandap teng Mbah Yai Mustangin Romli. Nanten Mbah Mustangin zaman kae kasus Golkar niku. Akhire lajeng dateng Mbah Yai Maki,
Mbah Yai Maki Muharram Karanggadas niku lek haul nggih kula diceluk griya malah Yai Din niku lek ndawuhi Yai Maki iki gurune Yai Jazuli kuwi lek diundang oleh Mbah Yai Maki kudu teko weh aten wa abot men ngene iki kene iki lek ngundang yo dadae kadung ngene wis aguh ning ngendi ngono sida yo tak gagalne wedi dawuhe Kyai Zainuddin. Pun, sing akhirnya pun mandap datang Yai Uthman, sing datang Yai Asrori. Terus penanamnya itu adalah Abu Nalwalid, Pak Kyai Abdul dan Pak Kyai Ismail. Malah bapak sih yang tahu dahulu. Bapak iya tahu banyak kot naksa bandiyah Khalidiyah di Mekah. Bener tak? Nah, ya. Nah, kalau siwa, nge. Terus nanti ini. Bukan ini cerita. Ada bengat-bengat nanti ini. Jadi kula niku nate iki klebu bengat apa ora nggih. Nderekne Kyai Rohim, Gus Rohim. Pantune Yai Uda. Jawaten Tasedo lho garwane ning Ani Pondok Berjae. Masyaallah. Maron bener ya, maron. Niku badhe bengat niku karepe badhe kon golekne guru mursyid kabir. Biar beliau pengen jadi mursyid nonton. Anak mursyid kabir ini sangat teknik mursyid. Anak mursyid sohir, namun sakit ingat murid nonton. Akhirnya ya sinten toh gue ulama wansing di desak nih. Akhirnya pulau terne datang Pondok Gading Malang Kasri, datang Pangarsani Mbah Kiai Abdurrahman bin Yahya al Mursyid. Tenggeriko dibagi di ingat peringatan suhro. Kulo mboten saged Gus lek beat mursyid kula saged kula pingat murid pingat murid. Lah waktu niku kula nderekne teng gurine teng wingkinge dadi ditalkin la ilaha illallah sawi ku hakoran go tespeh ben ira. Aku sampe deyol ya. Kula teng wingkinge lah akhire Kyai Gus sapa apa? Gus Hakim. Gus Hakim niku diparingi serat ijazah bahwa sudah resmi menjadi kula nggih diparingi kalih Kyai Abdurrahman niku. Duka ngono ya klebu wis dibengat apa urung tapi aku leleng ngiram. Bengat-bengat tariku anu ya Allah, Mbah Kyai Hanif gurune Pak Fuprangken niku. Niku saderenge pun sering panggil kalih kula wonten kencong. Konten jeru malam foto ni kula simpen tase foto ni Kyai Hanif asa niki pun sedo to Kyai Hanif sing terus ni Kyai Lafif niki nembe badhe mbingat Pondok Gading Gus Muhammad bin Abdul Rahman umure sik pira ngono kok dadi masalah foto umbang akhire sing nyemplung kula lo tenang ni alah wis manut manake bae dawuh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani la yang berilih fakirin ayyata sadda wa yatasaddaru li irsyadin nasi illa an a'tahu Allahu ilmal ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama. Pas niku disekseni pengurus idaroh Usto Jawa Timur Kyai Ngadiyen Madiun Rawo Pak Wahib Kusun Rawo manduk-manduk wis niku mawon akhire njing Januari ini badhe diklir nih, jadi pun dibiat nih sing bengat Kyai Lafif bin Kyai Abdul Hakim masih Kyai Hanif Kyai Lafif. Nah ini mangke teng bulan Januari ini insya Allah badhe diklar, diklir nih usianya dari tengkawan dosa yang keranten mendesak keadaan. Gading itu adalah punjernya thariqah di Kota Malang utamanya, jangan sampai kosong akhirnya bisa dilaksanakan. Pokoke nek bicara jumlah ngono iki rada kerep aku melok-melok ning toriko isine. Wong pengajian kula sing kuwatah teng Malang niku pengajian toriko. Di akad kapan nih lho ngdampit niku idaroh Subiah Malang Kota Meraya Malang sak Malang Raya teko. Niku kula sakit mboten tugi. Ngono iki ya kula ya. Kenapa mboten tugi malah do ngendangi aku? Gawane sawi, gawane terong, gawane terus buar. Oh Malang, oh Malang raya kaya Blitar.
Omalan jaluk dungo mesti anak tamplek yang pintar yang jaluk dungo ayo halus. Ya Allah, gua pelangan ini gembreneng ngair. Ame nyelameti ya. Saiki nyelameti Mbah Mangir, sesuk nyelameti. Nah, sesuk nyelameti Mbah Dim. Iyo moro tuamu yo Pak Dimu. Itu rasa tak undang. Nah iya semua harap sampean kudu iya lek aku nunggur ponakan sampean iki yo mantu. Masa lu tetap ngundang. Wayahe tahlil teko yo keri bareng ini. Mumpung enten kula kakange ngoten lho. Kan rada pantes to lek adike ngono ki ra wani. Alhamdulillah. Bon, saterusipun nggih niki. Kula sing paling pokok matur sewu sumbah nuwun anggen panjenengan merhatosaken dhateng acara menika. Sampai direwangi kangge ini wis blonjo wis masak. Nggih napa nggih to? Wis disiapi. Mengke iki pun gar napa dereng to? Ora ya ora patek jawab. Niki sedaya persiapan saking panjenengan keluarga nampaknya hanya namung melok-melok ngoten mawon gantol mawon. Iki mung sampean nggo apa ya jare? Kayak Siti Kholi ini mbak manggil bapak ya wak dhewe. Nah Siti Mbak sing ngelamati malah wong-wong dulur-dulur. Alhamdulillah. Matur syukur nggih Pak Bu nggih. Muga-muga dibales kalian Allah ingkang sakmestinipun. Allahumma amin. Pun tau sing yakin. Kula niki nyagui tukok nang anu. Apa sing diombe men apa namine? Wah, aku wah apa to? Aku wah panitia. Eh? Dari jeli kurpiro. Nah, tibae isuk mawi ora enek tamu ke Bojonegoro. Rene iki ya nyangoni aku ku yo punjul tibae. Ya Allah, ngono ki ora percaya kok ora iman. Dek ini tak pangapun den kula mboten pamer lho nggih. Nggih mantepne wong sedekah ki dijoli yakin. Yakin sampean ngerasa mboten wonten niku. Dingin lu Pak Ali lu dugi. Lah anu Pak Ali, golek no anu kambing kono. Kang punten lho nggih, maaf e. Nah, terus punten wis tau ana pokoke golek no. Lah dilalah Pak Ali teko ki ya muwehi duit. Karo regane kambing iki luwe akeh lek muwehi duit. Ya Allah, ngene kon sedekah kok. Ora kuat. Padahal lek mari salat fardhu kula njenengan kan donga, dongae Kanjeng Nabi. Allahumma inni a'udzu bika minal 'ajzi wal kasali wal bukhli wal jubni wa min ghalabati daini wa qahrir rijal. Niku lu donga maksur ba'da salat. Donga salat tambah karo santri cilik-cilik, ora usah dawa-dawa. Kangge dongane Kanjeng Nabi teng kitab Tanwirul Qulub niku diterangne. Padahal kitab Thariqah ini dongane nggih namung dua rangkai setunggal. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik. Imut kula Mbah manggil biyen nggih biasa dungo niki. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wassalamah min kulli ithmin wal ghanimah min kulli birrin wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Dilengkapi yang kedua, Allahumma inna na'udhu bika minal hammi wal khazani wal ajzi wal kasali terus wal bukhli. Kulon jenengan konyuhun moga-moga dadi wong sing ora wis muni dhewe apa? Untun, dijoli niku yakin bil haq. Kira-kira jenengan lekas arep gawe berkat wis enek wong sing nawani pekerjaan. Ya tau nggih, moro-moro enek duwe dilalahi kok ya enek. Mulane niki wau no penteng sing mboten ngasta berkat Ibu Ibu Thariqah niki. Sedaya ngasta to? Lah iya iki mertandane rezekine Allah diparingne malimpah-limpah. Mulane lek enek wong gething slametan kula jeneng paling gak demen. Lah wong ya nyelameti bapake dhewe ngangge duwite dhewe nek nggih slametan ya ora dadi ke sampan sing muni.
ngono kok jenek wong ngelok-ngelok nyapa wong mati dadak dislameti ya Allah. Kuwi tak tantang lek wis kowe mati ya. Wis sok lek cethuk ning ngono tak kono ya. Wis ngono ae. Wis saiki tak dongakne sok teko ora iso lek wis padha ning kono. Wong ngainul yatine ning kono ning kene iki anake gul ngilmul yakin wis pokok ngilmune enek ya wis diamalne. Hakil tenan ya lek wis teko kono tenan. Jadi lek ngomong nih bab ngalam barzah, ngalam kubur, hubungan wong mati niki kita kedah munggul nih syawahidun naqliyah ngalahaken syawahidul aqliyah. Aja mung ngendelne akal tapi ngendelno naqal, piye dawuhe Allah, piye dawuhe Kanjeng Nabi. Niku sing dasare wahyu. Wahyu ki ora kena diakal ke Allah ki al-khaliq. Ke akal ini milik cara kitab taklim makhluk mulanya syukur ngendel ini makhluk tok ngendel no al-khalik Allah sang pencipta ya Allah pun mengatakan yun pangapunten lah Pak Kaji Mahfud dugi dari nenten bagian ini yuk terus saya ini ngaji. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan
Madinah niku kapan pun jaani Rasulullah Rabbi fa'at fa'ujiba aku wis cedhek oleh ditekani malaikat Israel panjenengan cek suwi nggih insyaallah Allahumma amin nggih sing dijaluk wis ngoten sapa wong sing njaluk nang mati tapi kudu wani lan kudu gelem dari Kanjeng Nabi lek Pak Ujibah, aku mesti kudu nyembadani karo Rasul Rabbi yakni malaikat Israel. Mila tinggalani bapak niki lah arupi pondok madrasah Thariqah. Niki lah satu saking benten-benten sarana husnul khotimah lomba amin bahwa kesuksesan manusia hidup di dunia ini ialah hanya husnul khotimah lomba amin. Orang kena dia ngomongi A ke sukses, B ke sukses, D ke sukses. Kulani pun duwe konco, kulani pun duwe konco. Khufat luwancar. Lek nyareknya ini tambahan. Sedo ini pun dana cuma. Ngomongin itu setunggalipun kiai dawuh sukul khotimah na'udzu billahi min renangis kalau panjenengan Qur'ane biasa disetelin ning mobil-mobil lho sangat penak panjeli sangat penak ben kaya kula-kula nek terus ngeden ora ngeden wis ora kojal soalnya ngoten lha nek wonten raga dhewe ning maca wis kangge-kangge maca kurang jus terus jus betul ni sah kalau kan macam kayak pecah-pecah ni, macam-macam ni mesti wancana ilat-ilat Quran betul tu kan betul paham. Kalau dia sudah kena kena ikhufat ni kan lancar Qurannya. Di sana punan pulau macam ni je. Anak pulau pinang, pulau kalah pada anak pulau ni tu. Pulau ni tu wabet terus ni wabet hanya betul tapi saya paksakan. Ini betul lu wancar. Sedani kalau cuma enak kiai dawuh niki sing bener iki sapa? Kula balik nih ketika Sayyidina Rabi'ah al-Dawiyah kan ada dilamar dening Sayyid Hasan al-Bisti min kibari tabi'in. Nah, ketika dilamar kan takok. Jawabe ghaib. Takon karo barang-barang ngono iki ora iso. Jawabe ghaib. Iki husnul khotimah apa su'ul khotimah? Iki engko ning kuburan iki engko raudhatan riyadil jinan Allahumma amin. Al-khufratun khufarin niran na'udzubillahi min dzalik. Niki ghaib. Kita-kita enggak tahu. Kita hanya husnul dzalmawan lah penyapa dina setu danudan kok koyo ado-ado kok layu kok kasim. Tabarrukan bi asari sholihin niki sareane Mbah Mangir sareane Mbah Abdul Qadir sareane Siwa senapa niki namine asarus sholihin ketika Kanjeng Nabi peristiwa Mi'raj Isra Mi'raj Kanjeng Nabi kalau semanten kan Kanjeng Nabi mandat sedih napa malaikat Jibril panjenengan sembahyang Kanjeng Nabi niki-niki ngajian niki teng sajarah di Musa kan ini pun terangkan tentang sarai kitab mereka tentang diri ini kok tabarrukan di azari sarihi milo kundur panjenengan sedoyo saking mriki mangkin mugi-mugi mawon sedoyo iki beto barokah sehingga kula panjenengan keluarga terwayah niki wilujeng dunya akhirat tetap iman Islamipun sakwan di tenebalan husna khotimah Allahumma amin kula nyuwun kanca-kanca ahli tarikah niki nggih kita tekuni lah tarikah niki boten enten tiyang niki boten rasa-rasen mesti kesal kasal niki pun afatul jami'il ibadah rasane males sak pitrute ingkang dereng BA monggo menawi ngrasakaken bingah kula nggih boten ngengken boten kedah teng mriki BA niku teng niku Gus Nuril kan dia jam, itu kan dia BA. Yang tu ni pun
tasik lari gitu. Lari-lari ini 40 kan jaring-jaring jiwa, jaring kromo. Ini kalau sok kandil itu meranggen gitu. Ini aku bimbingan. Kencang. Ah, putranya Yesa. Burung kromo 40 tahun. Di atas kunci monggo. Ini kok gus. So tajud. Putranya ya mabuk. Nah, cocok sepanjang sampaian. Ini kita turun ya mabuk. Ibu BBA, katalah, kata. Terus kita punya andalan bahwa kita ahli thariqah ini benar-benar menyadari bahwa satu qadil ajilani lak dawuh. Diae muridku, wong-wong sing demen karo aku, kok ngantek keplese dunia utawa akhirat, yakti ingsun cekel kelawan tangan ingsun, Allahumma, amin. Dan berarti kalau matur kata, kalau langsung dimalik matur suwun sangat sedaya sumbangan bantuan rawuh panjenengan sedaya dalam rangka kalibun abina al-walid bisyafa'ati rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallam dan sesmi khamsna rusul maikat muka robin syaitu syantil qadil jilani radawa'an wajami'i nata iji lamul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Budi Hafsa, Budi Sofia. Mantasaba ilaihi miladun atam yang melebiamah. Sesepuh panjang sering sampun sumari sedoyo. Mugi-mugi dipun bebas akan saking sesok kubur. Dipun pelakon ahlu jannati na'im. Mantening pungkasanipun. Langkut royah durekan sepenting alam dunia. Pulau panjenengan. Lari-lari mondok utawi sekolah. Mugi-mugi dipun tetesakan lari-lari kang sholihah. Di akhir zaman kejumlah sepentunya kerotipun barokah fitunya barokah bil akhirat penting sholikan masa bersholik al-fatihah. Barokahipun khatmul Quran kang sampun dipukulau awas khatam setunggal khataman kan tuntunganipun pencitungan ini sendiri-sendiri ini kanten pulau sing dereng iki pulau kada sak tunggal katangan nggih mugi-mugi barokah pulau panjenengan sedaya dipun tetesaken piyambane kang istiqomah nyukuri nikmat-nikmatipun Allah istiqomah dikir dumateng Allah.